Libur pertama kali pernah aku kuliah di enggak rame gitu kan. Guys, toko Indonesia ya, lihat biasanya rame, sekarang nggak ada orang, cuman ini sekarang orang 4 nih, 1, 2, 3, 4 saya. Itu bebek ayam guys, bebek lalap, karpete neng gila tuh kepete nih guys, neng gila tuh kepete nih. Kira sih sih, sak betul, eh? Angga, sangat dolar. Sama ya? Ya sini waktu tok guys. Kamu nggak selat kamu loh mbak? Sama ya? Anak lanang ganteng gantengnya Indonesia ya. Lanang nggak sih? Iki kok lara ya? Sepertanya aku ikat kok ini. Iki tapi lu sengat dua iso-iso pasti. Lo guys bersuntik deh. Ditacam guys, bar disuntik vaksin. Pripun? Bar disuntik vaksin to? Kula bar vaksin iki ngono nggih. Anu vaksin kepiro? Dua. Oh, aku ketelu bulan papat ta. Aku mau ketelu lah. Lha nyapa? Eneng anak lanang ganteng-ganteng kae. Hah? Aku. Masa? Apa nih? Bebek ya? Halo. Ron alon watone klakon. Janggo maskere.
Tak pleke omblonge le, ora diguwak. Tak gawe anu mah. Ora sepenting nak mulai kan nek karantina kan vaksin ora sono vaksin kedua. Nyapa mulih lek dhuwit sik. Apa ki nek ngono? Nyapa arep balik? Yo yo mbak. Aja mulih. Ape kelam. Omong menangis saya ngene angel yo. Ayo Indonesia ki angel rene. Soale di stop sik. Ngomong kelone dianu sik lah. Ditunda. Ditunda. Ndombe 3 taun nak Bu aduh. Serapan nahan. Iya, tahan 6 tahun. Kalau guys, 3 tahunnya serap kuat sih lo. Kayak anak wedok. Enggak, ya Allah. Saya mau main ngoyang, saya nggak ngerti ini lagi lah. Nah iya, terano. Iya. Nomor 1 itu. Ngejak ini kamar mandi, saya nak video call. Oh my. Stabil. Mata gue, aku jadi gak pengen mulai. Kumat, enggak. Stres sih ya kira stres. Paling sumuk batok. Iki lo bat. Lombok. Stres lagi ku nembes stres naik bu. Oh tuai gini. Wah semangat. Bebek goreng kayak. Mantap pak mak. Podo aku yoyo. Lain aku melaku keloyongan kayak gak usah mau nembuane wah. Tole. Dan itu napa siaran langsung? Boten. Ya. Ora duwe Facebook aku. Lan iku apa? Nek konten. Ora. Ya cuman dateng yo. Oh, niku wong ganteng niku. Wong ganteng padha rene. Mbok iki nginget nek. Ganteng iki sok ngendi sih, Mas? Ganteng kok ganteng. Ya ampun, lirikane. Kondi? Papi. Wah, sembrono. Papi Indonesia ini ngendi maksudnya kan ono ta. Papi e mak elo. Mak elo kok ngendi? Indonesia ini ngendi? Kok kaya meh kaya Lampung. Jawa ini ngendi? Jawa Tengah. Jawa ngendi? Mau Semarang. Oh, ono kiri. Ono kiri ke Semarang tuh. Enggak lah. Sampai Solo. Sampai Solo. Oh, sih kok sampai oke. Emangnya ngene kerja pas sekolah? Kerja dengan bapak? Kecilan. Alah, dubus. Kerja sok bahar. Katanya kok Korea paling mau liburan kok. Lah iya, modelnya apa? Ini di mana asam kipul. Apa? Kerja dengan apa mas? Kapal pesiar. Kecilan rokok apa sih? Rokok Indonesia. Wong roh kuwi nang kene iki ning sesama sapa iku nggur sapa kuwi Sandro karo sapa iku lali papa nah iki Mas Adine aku ate iku anak kuwi banding anakku lanang kuwi umure piro pengen Mas oh ya padha anakku anakku lho anakku jamune nyeluk aku Bu lho ya nggih ngono anakku ora lek tahun anakku 30 lebih ora gelem kau ningkah protasi sak merah ra cah ganteng-ganteng awak iku gotot ta mergo fit ngene lho fitness ora ngkai sik sendu tujuan dhewe kok untune gisor nah anakku kan dhisik kawin gecilik tak gelem ningkah nama lanang wedok Kula setri larene. Ayo besan karo aku. Ibuke teng mriki kerja malah anake malah dadi nganten lho, Jae. Ya wis to. Mpun pun nikah mun kat 3 taunan iki mlampah. Walah. Lah piye wae tak kentale. Tapi urung belum bojo. Wedok. Lanang. Oh, lanang. Umur 19 taun nikah. Iki umur selikur. Ya gak bedo lagi. Oh, nah anakku ya wis. Ya wis pas 30 umure kok. Tapi umure sakmono iki kaya sik imut lho arek iki. Nggih. Pengennya tak sekolah kan kaya
awake koyo wong jagoan tinju ya, ngilani. Kelane iki kempal. Susune koyo wong wedok. Ya Allah, ya Rabbi ya. Mak kulana. Lem karo iki barang. Apa? Iki apa sih ayam ya? Paling lek mamak ya. Sampe ta, Bu? Matur suwun, sayangku. Sampe cek syutingan to? Cek syuting? Lapi ya wae artis Hong Kong yo an. Lek ngomong penak sampe cek syuting. Enak ya, Dek? Enteng lah jari pagar piye? Anake. Anake sapa? Aku kalah mbek ibu-ibu syuting anake. Sukses dong. Konten YouTube ya. Aku lebokno YouTube-e sampean, Bu. Teh terkenal. Kene ta? Kalebone di YouTube. Apa yang medhek dilebokne? Lah iya piye sepet. Aku viral. Nah kowe ora joget. Pak Lurah kaya Pak Lurah. Pak Lurah yang ini apa namanya? Pak Lurah ya ndelik terus sok. Pak Lurah ini aku arep bayar anu pajak iki lho. Kok mbok kirim